iya dong, cek ya mau di sini ya. Cek cukup masuk ya, cukup cuma pengen buang nah. Ya iya mbak mulu itu guys. Mongkong kurang, nganggung kurang, kurang. Yo wis iki. Mongkong kurang sipete pangan dhewe aku, guys. Lah bijur ki guys, we. Bijur, Bang. Engko kok mangan jangan, Mbak, jangan. Orang simpang siur. Yo, Mbak. Sepi, guys. Kancanem ning ndi garene? Nyeleh. Apa sekarang sedih lu elok kok ya ora poso. Ya Allah. Wah, tak culek malah. Duh, mai kita oh. Lah kancan mesti cinen ning ndi? Kae asa ndak jalan kene. Asa, hei. Ci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari kata bedah arep buri. Cuma berkah terakhir lo yo. Parep-parep main. Pegang, rai. Wow. Ya, kita tunggu saja.
pokoknya tinggal menghitung jam. Yo ki kormane dikeki, mau kormo kormane dindume. Weh, yo. Makanannya tetap. Kenapa? Wah, ombenane sambung. Ya deh, tangan. Sambung nih pokoknya ben. Terakhir ya, Mak ya. Iya, terakhir ya, tetap. Maksudnya ki jumae ya. Ya ki ape bodo toto-toto ngono lho. Pokoke gorku wae. Kok iso. Kebetulan nama aku ya. Dewi ini hajas. Ke Bais Mas doyan mangan. Nama do. Ya yuk lah alhamdulillah pesun teko. Wah tak kipok penceng. Eh tadi barki. Kayak es imbang kono. Ya. Sudah minta aku. Ya. Baci. Ya. Kini jeru. Ah. Wedang mbah sampe. Iya wis tanduk. Ayo, Mang. Ya. Sampe jangan mbek jangan, nanti boi. Ya iki anak ngene iki di mbok jutok, Mang. Heeh. Iki ngene di mbok jutok. Ya rapi ya, Mang. Wis karepmu ngono. Sak sire. Sak sire. Guys, iki wis entuk kemorong. Nah. Nah. Iki mungkin mendhet mriki. Heeh. Kan nanti kayak mana tuh anakmu? Alah gereng, aduai, so bareng-bareng ini proses luar biasa. Wah seger ya, pimbang seger ya, badan ya, kayak stok melimpah, tak dong, rasa susah, ya, hajar saja. Sowan kulhu alek.
Wis dadi wargi iki jek eneng dadi wargi yu. Wis. Ya wis tak wargi yo. Heeh, wis wargi. Wargi diwargi diwargi diwargi. Dia. Adeke nang tulang, Dok. Oh. Keras kok. Mak ibu aku sok meneng ae kowe. Lho kowe pegak doyan, Gus? Pak doyan. Pak doyan iwak, Mak. Doyane mari di atas. Pak doyan iki, Mak. Iwake doyan aku, Mak. Yo, Pak. Doyan awake lemu, Mak. Endang, Mbah. Diwareki kuwi. Kendang mbok nek kocoke. Anak kuwi enak ijek kae dadi mboi diwareki. Yo akeh. Aku seneng anak doyan mangan. Doyan mangan iki seneng aku. Lah. Lho kok gak mandi wile? Kuwi sapa Pin? Nang dulu. Dipandhe nang mbok nek. Lah kuwi demek nek iki. Wis. Dadi wareki. Nggih. Nang mbah nah le, Rus, Arul, Kaijek. Nang mbah. Sing mbah, mbah, rasa isin. Rasa isin, nang mbah, Kaijek. Ya Allah, kanca tek kait endi dek iso reneng. Masyaallah, diundang do ra. Nek iki nek nggo tuku nggo restoran kok doyan deh. Nek nek tok do ra doyan. Kanca-kancane dhewe iki lho. Agak kurang dino kok semua di kekes kes. Duh, dah ujian nanti bang. Ya Allah, ini dia sekre. Ya Allah. Ombene sak jembung luas iki pokoke. Puas-puas pokoke. Ombene sak embung. Nah, imbone. Wes duduk. Bro, kemana? Tinya buah. Cipuk nanah. Kok disek, Pak? Rokok engko kena kok. Megawe sik barat. Megawe sik. Iku megawe. Piye? Iya, bang, tentu peral di parki. Ya, leh. Dua porsi. Ya, oke. Rapa apa orang masa? Sponsor. Buat emonya sponsor ni.
iklan. Ya pas anu pas terang itu. Iya. Alhamdulillah terang. Pepe ya anu biasa ae lah. Dua kali. Oke ya wes, ora apa-apa. Ajar. Heeh, ajar ae. Ajar. Ha iki minggu terakhir kan cuma terakhir. Heeh. Kentane sok tahun gurine. Kesuwen. Kesuwen. Kan apa dok kayak tak mulih. Tak mau sames semoga. Tak mulih. Nah. Alhamdulillah sing teko yo alhamdulillah sing teko yo akeh yo terang sisan ya. Nah, pas terang. Mudah-mudahan berkah barokah kanggo kanggo lingkungane mae. Terutama Yanti. Ya wani muni. Ya. Sul tawani prae mang, kayak mamas ngono ya. Supe. Nawan sang kekasih jare supe iki piye nduk iki ya. Sembrama. Kakeno. Eh ali lah ya. Lah mbah di kok carene lah mang mbah di. Ora tegas. Ya yo, bae ra tegas bae nang. Iki kanca-kancane mak e kancane Dik Rapa iki. Nggih. Alhamdulillah nggih. Kulo sadereng matur sembahun atas kedatengane nggih. Eh sane meriah. Ora kerinan ya, biasanya kerinan deh ini. Terima kasih. Oh, nggih. Ya, ya, nggih. Matur suwun nggih. Sami-sami nggih, suwun. Oke, nggih, Dul, nggih. Terima kasih, Le. Nggih, Mama yo.
aku ya. Oh iya no. Ye. Cari makan gurih sih lah. Jara mau kemana? Jangan lari-lari dong. Jara jangan lari-lari. Alhamdulillah ya pas pas terang. Nah, biasanya. Oke, iki, Bu.
Kameramen handal. Teko sik kene nek video rene. Kameramen handal. Anak-anak nanti jalan, anaknya cek bersama keluarga, keranjingan ini jalan tunggalan ini gue tidak iku anu Kristen nanti aku Kristen mepe gebar Allah wakbar panas banter bengi ya di pepe jalan gitu Allah nunggoni kita pancangnya cek gue artinya elek gue aku mana enak ratau di anu di dewi orang gendem piye jajal ini iki ditekani ya rak kowe ala kowe yo padahal tugale kuwi sapa sulpi feeling yo arene cedul-cedulno terus ana nek jumatan iki yo karek pisan nang nggonku yo mok mudik iki kurang perang dino wis mulih wis dikandani wis ah paling bojone tutine pas iki kok ayah bodo tinggal lho wong pitik nek nganggo cuti leh kok pitik ora nganggo cuti oh ya pakai rumah sakit ya pitik ngono ya wah edan sampingane pitik guys. Ya. Dan yo rame nek aku rogo-rogo. Wes.
Lah, kok ora entuk anu, Mbah? Entuk. Oh, buat yo. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa, Guys. Angger kelempok nang aku. Aku ndek nyentuk dek swidake kok. Silete bobrok biasa iki lek. Yo. Dan. Dan iki rogo wajangan engko jandhe Dan. Nah, warki ndak? Warki. Terima kasih, Ma. Bature ora dijak jeneng Keri. Mungkin mereka madang. Ayo, sekak bawa. Masih rames, mantap. Masih rames. Eh, kok kerupuknya, kerupuknya? Sampun. Kerupuknya, dok. Gelap. Ojo sempan-sampun, toh, dipangan.